Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lizzalimin min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana duh pangeran kita. Innaka sak temene panjenengan mantai sinten Rabbana innaka man tudkhilin nar. Rabbana duh pangeran kita innaka sak temene panjenengan iku mantai sapa wonge. Iku tudkhil iku mlebokno panjenengan annara ing neraka. Sinten mawon sing jenengan lebokno neraka, tapi oleh mlebu lil khuludi krana langgeng fiha ing dalem nar. Mboten sekadar mlebu memang mau diabadekno ning neraka iku faqad akhsita. Mongko teman-teman wis ninakno sapa panjenengan, menghinakan sapa panjenengan, nerlantarno sapa panjenengan kuwi man. Manane ahan tahu tegese ninakno sapa panjenengan ku ing man. Rabbana do pangeran kita utawa pangerane ingsun innaka sak temene panjenengan man iku sinten mawon tudkhil kang panjenengan anar neraka. Niki Imam Suyuti urun tenggene madhab sing diyakini ahli sunnah lil khuludi krana abadi fi ing dalem nar. Faqat akhzita. Terus niki kula sukani mukadimah ini penting sekali terus umpama wong maknani Quran nganggo zahirul lafzi iku sak donya dadi khawarij, sak donya dadi napa khawarij. Kok cara zahire Quran namung sinten mawon sing jenengan lebokno neraka mesti ino. Padahal wong mukmin sekalipun liyane nabi rata-rata nggih mlebu neraka riyen. Paham nggih rata-rata nggih mlebu napa neraka riyen. Sebab itu yang benar-benar hina adalah dimasukkan neraka plus direncanakan Tuhan bahwa itu abadi. Kalau baleni malih dilebokno neraka plus memang Allah merencanakan dia di neraka abadi. Tapi nak sekedar mlebu neraka mau diumbah, diilangi dosane iku rafaqat akhir. Paham? Makanya ini yang menjadi perdebatan zaman sahabat akhir. Jadi sahabat yang akhir-akhir itu menangi periode Khawarij. Khawarij itu satu kelompok sing soleh, ahli ibadah, hafal Quran. Mereka rata-rata penghafal Quran. Ahli ibadah, ngapal Quran, tapi mereka terjebak ambek kesolehane. Sampai meyakini wong dosa gedhe hukume kafir. Bayangno dunya ideal. Ya bayangno dunya napa ideal. Mane kena bayangno dunya ideal Khawarij napa Khawarij. Niku berkeyakinan karena di semua Quran kalau yang namanya masuk neraka itu selawase, ngger neraka ya sifatnya khalidina fiha. Makanya orang Khawarij itu engkar betul bagaimana mungkin ana syafaat wong mlebu neraka wis ditokno. Padahal kabeh status wong mlebu neraka mesti napa khalidina fiha. Itu kecelakaan faham Khawarij. Mulane itu mriki Imam Suyuti urun rembug tapi ini mengikat betul kayak urun rembug tapi jadi catatan yang sangat-sangat mengikat. Mantut khilinar ailul khuludi fiha napa ailul khuludi fiha. Itu yang faqat akhzeta itu benar-benar dihinakan Allah. Tapi nak dilebokno krana ngumbah dosa. Kok mesti entuk syafaat. Kok ora mungkin wong mukmin abadi neraka. Tapi masalahnya sepersis ini tentang syafaat itu enggak ada disebut Quran. Semuanya itu lewat hadis yang mutawatir. Ya lewat hadis mutawatir. Nah, sebab itu Quran niku gak iso dimaknani kecuali nganggo sunnah sing mutawatir. Kalau tambahi ke sunnah sing mutawatir, bukan ahadi, bukan sunnah sing personal. Itu memang masalah ila yaumil qiyamah. Memang masalah ila yaumil qiyamah. Artinya kita mesti dadi beda mbek kelompok Islam tertentu ya ila yaumil qiyamah. Karena itu tadi zahire Quran niku pokoke anggere wong mlebu neraka ya abadi. Sementara semua hadis-hadis sahih sing mutawatir menyebutkan ada orang-orang tertentu banyak yang mlebu neraka kok metu meneh. Paham ya? Kok mlebu neraka napa metu meneh. Lha iku mbok golek Qur'ane kakuati. Tapi kowe mungkiri iku berarti mungkirus sunnah napa mungkirus sunnah. Dan iku sing paling angel gitu terus. Napa wis pancen ngoten niku wilayah milik amang wis ngoten niku. Khawarij niku lan rata-rata wong alim ora pati khusyuk. Dosa wong alim khusyuk dosa kok dadi napa Khawarij, dadi napa Khawarij. Pemene poso dalail tabaro dosa perkarane yo tambah ibadah wong ku tambah nganggep donya iku kudu napa ideal.
Lah kira percaya wis, ke poso 2 minggu, roh wong mangan esuk-esuk dunyo pisan nek mangan. Soleh 2 minggu. Ora usah suwe-suwe tahun apa soleh 2 minggu. Engko semangat ngadiline wong gak terus umat. Paham ya? Sampeyan jajal lah wis. Qiyamul lail seminggu ya rasa suwe-suwe. Qiyamul lail seminggu terus wong jagongan nduk bal-balan. Aku bedeng ora karuan. Soleh seminggu ya ora usah suwe-suwe. Ora usah suwe-suwe. Nah itu termasuk pengeridine setan. Jadi setan mendorong orang soleh, tapi untuk mengadili orang lain. Khawarij, napa? Khawarij. Khawarij. Nah biasa mawon soleh napa? Biasa. Dengan sak urip-urip tau salat tasbih pisan. Salat tahajud. Dan itu memang asli redaksinya Nabi itu tidak apa-apa, sementing tahu. Sehingga kalau kowe tahu witir pisan, tahu salat qobliyah pisan, ba'diyah pisan. Sebenarnya nek ditakoki pangeran, ya anut sunah Nabi pun Gusti. Senajan to napa pisan. Tapi nek kowe ora blas, iku nek ditakoki ora iso jawab, mergo sama sekali. Makanya kabeh dan itu resmi dawuh Nabi ketika ngandani Sayyid Abbas, Abai Abdul bin Abbas. Ala amnahuka, ala ahbuka. Kalau itu siapa redaksi ini? Apa engkau perlu tak kasih ibadah sing khusus, sing spesial terus? Sampai Nabi ngendikan beberapa kalimat itu. Karena itu paman ini, satu-satunya paman Nabi sing cek sugeng sinten Abbas. Terus baru dicatat, Abbas itu satu-satunya pamannya Nabi, paman kandung, paman orang kaya Abu Jalal itu kan paman-paman pun misanan. Memang paman kandung, pamannya Nabi itu kan yang sugeng itu enggak ada, kecuali Abbas. Hamzah kabundut kang perang napa Uhud. Abu Thalib kabundut zaman Nabi awal dadi Nabi. Sing ijek sugeng niku namung sinten Sayyid Abbas. Lan niku terus Nabi ngendikan, "Paman jenengan kula minta supaya salat tasbih." Itu bisa menghapus dosa-dosa yang kelewat. Itu Nabi oleh ngendikan kalau bisa tiap hari. Kalau bisa ya seminggu sekali. Kalau tidak bisa 1 bulan. Kalau tidak bisa 1 tahun sekali. Terakhir nak ora iso sak umur bisa. Jadi tidak bagi orang alim untuk memfatwakan soal pisano tahu. Meskipun untuk corong tore kok mau ibadah sak umur apa bisa. Tapi itu redaksinya Nabi, kita tidak bisa menentang itu. Paham ya? Lah kenapa Abbas ini saya jelaskan? Nanti yang menjadi firqah teng Islam ini kayak kasus Abbas ini. Sama tak ceritanya ya Muhammad itu bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Ngono ya. Abbas bin Abdul Muttalib. Nak Sayyidina Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muttalib. Ngono. Ketika Rasulullah kabundut, niku satu-satunya paman sing sugeng niku Sayyid sinten Abbas. Mboten Ibnu Abbas, Sayyid Abbas, memang pamannya masih sugeng. Sehingga dulu itu ada era di mana orang Syiah itu masih alim, ngerti idlaq. Idlaq niku satu silsilah nasab sing dadekno adna ilal irsi, lebih dekat menjadi waris. Kalau jauh disebut mahsub, disebut apa mahsub. Keyakinan orang Syiah Ali ini waris. Karena Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muttalib. Kanjeng Nabi bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Berarti Ali bin Kanjeng Nabi napa? Misalnya. Terus Ali dadi mantune Kanjeng Nabi. Mergo untuk Fatimah, iku ngono lho sampeyan ngerti hukum. Walhasil walau zaman Syiah riyen kesekata sing artinya mboten Syiah kadosan iki, Syiah riyen rata-rata Zaidiyah itu ada gedeng sahabat. Syiah kan macam-macam ya ono Imamiyah, ono macam-macam ono Zaidiyah. Ini ketika berdebat masih menang Abbas. Maksudnya penggemar Abbas. Abbas men mboten enten. Ini ku tiang-tiang Syiah era tabi'in ditanya. Idza sama al-ammu wa ibnul ammi. Ayyuhuma yuqaddam? Nah ana am ambek ibnul ammati ku ning waris didhisikno ndi? Ya al-am. Faidan al-Abbas warisun Nabi duna Ali. Gitu. Pas Kanjeng Nabi kabundut tu Abbas cek sugeng. Abbas be Ali idlae cepet Abbas apa cepet Ali? Cepet Abbas. Akhire wong Syiah ngakoni. Mulane ana dinasti Abbasiyah. Mergo wong Syiah ngakoni sing paling legal lu dinasti lho Abbasiyah. Jadi wong Syiah riyen niku duwe kesadaran faraid. Nah, gak mungkin Ali muqaddam alal Abbas, fa inal Abbas amu Rasulillah. Wa Ali ibnul Am. Ali napa? Ibnul Am. Irwan. Disebut wa ulul arhami ba'dhum awla napa? Diba'd. Terus walawal zaman dinasti Abbasiyah iki ana sing lawan. Satu-satunya cara nglawan dinasti Abbasiyah ku ana satu kelompok sing ra jelas asal usule mengatasnamakan Fatimiyah. Jadi dinasti napa? Fatimiyah. Tapi itu enggak Fatimiyah dzurriyyah Nabi buat mengatasnamakan
napa? Batine. Paham gitu. Iki cerita sejarah terus dinasti Abbasiyah nganti gede mergo yen tiyang tesih meyakini napa kasta hukum. Iku Abbas amu Rasul. Ali ibnul Tapi itu tidak mengurangi kehormatannya Ali inda Allah. Soal kehormatan inda Allah, wali tetap fokol Abbas. Ini kan menyangkut wirasah, ya menyangkut napa wirasah. Nah ini wonten dinasti napa Abbasiyah, termasuk Ma'mun, Harun ar-Rasyid. Saat terusnya itu lebihnya napa dinasti napa Abbasiyah. Paham gitu, terus sampean kudu ro. Jadi mufassir kados Imam Suyuti niku kepengen tiyang nu bermadzhab ahli sunnah wal jamaah. Nggih niku maknani Quran mbek hadis. Lah nek maknani Quran mbek hadis angger neraka selawase iku maksude kanggo wong kafir. Mulane ngendikane Nabi teng hadis-hadis sahih amma ahlun nar alladzina hum ahluha. Penduduk neraka dan memang berhabitat neraka itu yang selamanya-lama. Tapi kalau orang mukmin itu hanya karena dosanya dia harus melewati neraka. Tapi ini tidak yang abadi. Ya tidak yang abadi. Mulane Imam Suyuti nambahin apa? Innaka man tudkhilin naro ailil khuludi fiha faqat azza. Artinya ada orang masuk neraka tapi asumsinya atau skenarionya tidak napa? Khulud, tidak napa? Tidak khulud. Mulane zaman Ibnu Umar Sugeng sama nanti cek di Bukhari juz 4 Kitabul Khawarij. Di zaman Ibnu Umar niku sahabat menangi konflik. Niku nak ngomentari Khawarij syarrul khaliqah ala makhluk ning dunya Khawarij. Padahal mereka orang-orang soleh. Senengane tahajud, senengane dalail, senengane ngomong soleh. Wes ora ono soleh kok wong Khawarij. Justru karena kesalehan mereka yang berlebihan itu mereka punya standar kesolehan ideal. Itu zaman Nabi Sugeng, ini rungokno tenan ya, ben hati-hati jenengan ben ra mirip Khawarij. Zaman Nabi Sugeng niku menangi Khawarij, tapi mboten dadi kelompok, dereng jadi habitat. Cara sakniki dereng berpopulasi. Dereng napa? Dadi dereng kata. Perang Hunain niku Nabi entuk honi. Nabi itu kecerdasannya nubuah, eling-eling nggih. Nabi itu kecerdasannya napa nubuah. Nubuah itu enggak masuk akal, kadang sering enggak masuk akal, tapi masuk akal cara nubuah. Khawarij itu kecerdasan akal sejati. Memang akalnya cerdas dan itu sejati. Pakai eksak, pakai matematika. Nah, Nabi di perang Hunain itu ada orang-orang yang Islami lagi 1 hari. Bahkan saat itu baru Islam. Ada yang baru 1 bulan. Itu dikasih unta banyak. Dikasih ghanimah banyak. Bahkan ada yang dikasih kambing Mabin al-Jabalain. Jadi sangking lagi. Tapi sahabat Ansor yang lama Islam, bahkan sing rumat Kanjeng Nabi ketika diusir dari Mekah, itu enggak dikasih apa-apa. Jadi sahabat yang soleh-soleh tuwa sing Islam isu itibarno ben. Nah, ada orang datang di hadis-hadis sifatnya ghairul ainen. Di Batu iku ana asari situ. Orangnya khusus sekali. Tapi mripate cilik. Kata orang tadi, "Idil ya Muhammad." Mat itu nak bagi sing adil. Bagaimana mungkin orang-orang itu sing Islam anyaran mbok kei akeh sing Islam wis suwi. Ora mbok kei. Nabi masih mendel sampai diulang 3 kali. Sampai diulang 3 kali terus fawal lamudbiran orang itu terus balik kanan. Setelah orang itu jauh, Nabi ngendikan yakhruju min di hadza qaumun yaqra'una al-Qur'an la yujawizu hanajiruhum yamruquna min ad-din muruqas sahmi minar ramiyah. Soben turunane wong iki penggane maca Quran, saleh ra karuan, tapi keluar saka Islam kaya keluari anak panas saka napa busuk. Dan dzuriyah ini nanti yang suatu saat jadi apa? Khawarij. Jadi apa? Khawarij. Padahal Nabi cara berpikir nubuah sederhana. Wong sing Islame suwi artine seneng pangeran, seneng swarga. Ora usah mbok bayangno iki seneng dhuwit. Sing Islam anyaran butuh diservis. Itu kecerdasan apa? Nubuah. Mana ana kiai-kiai gede ngoten ngono tamu pejabat seneng kiai anyaran di mayorno. Tinggal dalam puluhan tahun mantek ente. Nah itu sah cara teori nubuah napa sah. Karena sing candalem iki kan seneng kiai ini mergo mulang Muin, mulang Wahab, ngaji Alfiyah. Dia ndak ada kaitannya sama mayoran kan. Sementara ngomong saya lagi seneng kiai senenge wah mertamu kiai enak dikek mangan. Lah itu kan lomo apian itu. Nah, itu kan ndak sambung kan? Yang satu pakai kecerdasan eksak. Eksak artinya sing kangilan masak itu paling berhak mangan enak kan cara teori eksak. Mau sing kangilan masak. Lha apa tamu lagi teko kok melok mangan enak.
Nah, ini yang bahaya bagi kita. Selalu logika Khawarij itu lebih menarik karena ini kebenaran eksak. Harusnya logikanya kan yang paling kangelan, paling tok akeh, paling berat lah itu. Iki tamu ra kangelan. Mayor. Nah itu paling angel. Mulane ngaji pentingnya teng mriki ini. Apapun informasi ilmu, senajan to kita ora cocok, riwayat itu harus kita terima. Meskipun kita tidak cocok. Karena kalau kamu terlalu pakai logika eksak, nanti Anda jadi Khawarij. Anda jadi nopo? Itu satu. Bahwa Khawarij itu pakai kecerdasan eksak matematis. Dua, Khawarij ini membunuh karakter amal. Itu pembunuh sejati. Harusnya orang dididik. Misalnya candalem masak kangelan terus didahar tamu. Kalau dia kesatria atau hero, kudune bangga. Alhamdulillah masakanku, kangelanku, dinggo hormat tamu ibadah. Selesai kan? Tapi kalau ngitung keadilan dari mendapat, ini kan mental pecundang kan? Nantuk, seneng, nak lantuk. Seneng. Artinya kecerdasan Khawarij ini jauh dari nubuah. Karena ukurannya entuk sampai ora entuk. Sementara kecerdasan nubuah, nak ngamal seneng, nak iso ngamal susah. Paham ya? Lah lucune akeh wong saiki termasuk santri kecerdasannya Khawarij. Foto-foto malok kangelan kono untuk akeh untuk apa? Sithik. Wong ngamal kok gedun, ora utek Khawarij ora. Wong ngamal kok apa? Gedun. Aku kudu tobat. Detik ini juga kudu tobat. Karena kita bermental Khawarij itu banyak sekali. Wong ngamal kok napa? Gedun. Jadi kudu tobat itu logika Khawarij. Itu logika napa? Khawarij. Ya kalau logika Khawarij gitu. Kalau Nabi bagi sedekah atau bagi zakat, kalau dia dapat fa in utu minha radu wa illam yu'tu minha idahum yakhutun. Nantuk jatah ya seneng, nek ora ya ketik. Paham ya, mulane sampean kumpul kiai. Saya berharap sing dadi kiai alim lah iku menutup diri. Memang harus karena logika ini mesti sama. Itu tadi logika Khawarij itu enggak mungkin enggak menarik karena ini eksak. Nah, termasuk nanti PKI itu ya pakai logika Khawarij. Jadi nadarani kiai berjuwis itu kiai enak-enak nang omah santri ini kon kerja bareng untuk hasil di nggon apa kiai. Dan itu yang diprovokasikan orang-orang PKI daerah Madiun, daerah Kediri hingga sampai ono penyerangan teng Lirboyo macam-macam ini. Sampai Gus Maksum nak cerita teng kiai aku ora sempat sinau mergo ora bagus diani kaya PKI cita-citaku ora dadi wong alim dadi wong jaduk. Terus kesampaian dadi wong jaduk. Jadi iki perlu sampean ketahui. Jadi ana kecerdasan nubuwah, ana kecerdasan apa Khawarij. Kalau kecerdasan nubuwah ki wonten sing biasa ngamal ben ngamal wae. Pancen syariat Islam itu napa ngamal. Jangan dilatih untung ora untung. Kalau sekali ini dilatih, misalnya kangelan dukung partai tertentu atau ormas tertentu bareng gak untuk jabatan, gremeng padahal paling kangelan aku. Ini kan logika goblok. Wong ngamal kok gedun, wong ngamal apa gedun. Biar membaca ayate mulai cilik bareng gede dadi dokter misalnya. Ayatimu seneng wong liya terus gak ngurmat kowe. Kowe gedun. Nek puluhan tahun ngamal mestine semeh mlebu swarga. Paham ya? Sesuai laki logika Khawarij. Kudune semaling tok akeh ku aku ora wong iku, wong sing ngurmat aku Khawarij iki napa? Khawarij kudu tobat. Wis ngamal ya wis san. Wis ngamal ngurmat yatim bariku lali sing ana wa kafirul yatim kahate ini napa fil jannah. Pokoke alhamdulillah kok ditakdir ngurmat iku ya. Cara ketemu gede wis sugih aku ora ngrumat malah dirumat. Alhamdulillah kok posisiku kesatria, posisiku pahlawan. Lha nak waras memang cara berpikir harus begitu. Ini pikiran Islam. Ya apa iki pikiran apa? Islam. Oh, ora iku tobat itu salah iku tobat itu dadi harus dilatih. Nah, itu pentingnya ngaji. Dadi sampean harus dilatih apa wae sing dadi logikane nubuwah niku kudu sing dinut. Ya logikane napa? Logikane napa? Nubuwah. Jadi logika nubuwah ngene ku wae. Wong anggere ngamal iku seneng. Akhirnya Nabi menjawab, "Kenapa saya meninggalkan orang-orang Ansor? Saya percaya sama iman mereka. Wa aqilu imanakum." Jadi aku percaya iman. Tapi nak sing wong-wong Hunain sing lagi masuk Islam ata'allafuhum alal Islam. Anjen tak ridu, tak seneng-senengno ben seneng Islam. Disebut wal muallafati qulubuhum. Jadi senenge Islam ku ngenteni diservis. Sementara senenge wong Ansor zaman Nabi melarat ape diusir ning Mekah wis dibiayai. Hanya mereka sudah biasa heroik biayai Nabi. Kok saiki Nabi Jo yo ape entuk jare Nabi wis ben menisan heroik terus. Nganti kapun pun. Iku wong Ansor. Mane akhire Nabi dawuh kubul Ansor napa minal iman. Kok wong Ansor gak tau batalo amale. Jadi seneng Nabi mulai melarat nganti sugih bareng sugih. Nabi gak nuntut bagian. Paham gak nuntut apa? Bagian. Ora tau.
Kowe saiki ora kuat. Uga ora dibagai napa grem. Iku khawarit. Kudu tobat ya. Dilatih sithik-sithik lah kudu napa? Wong salah kok diterusno. Salah ya kudu tobat. Paling gak kepengen tobat. Mantut khilin naro lil khuludi krana langgeng fiha ing dalem nar. Nggih lil khuludi krana langgeng fiha ing dalem nar. Eling-eling wong sing jenengan lebokno neraka, sing mlebune niku mesti abadi. Niku jenengan inakno. Ora kok sing mlebu neraka tapi jatahe boten abadi. Niku benten boten lebet ayat niki maksudnya. Wa malidzalimin lan ora ana te wong zalim kabeh kafirin tegese wong kafir. Fihi tetep ing dalam dawa malidzalimin watu zahiri teng letano isim zahir mau di almutmari ing panggonane isim dhamir. Isyaron krana ngekeki weruh bitakhsisil khisi kelawan nentokno kehinaan bihim klan zalimin. Ya maksudnya normale kan wa malhum ngoten maksudnya niki iki istilah lafaz ora wa malidzalimin tapi wa malahum. Mergo wonten marjeke kan berarti pun wayahe digenti napa dhamir. Tapi niki boten ngoten. Min ansoren utai penolong sapa wae utai min sayyidatun sayyidah yamnauna hum kang iso menghalangi sapa ansor hum ing adzalimin min adzabillahi taala saking siksane Allah taala. Rabbana innana sami'na munadiyan. Rabbana do mengiran kita innana sak temene kita iku sami'na iku krungu kita. Munadiyan ing wong kang ajak-ajak sing tenanan. Yunadi kang ajak-ajak sapa munadiyat iku tegese ajak-ajak sapa munadi anasa ing rusulil imani krana iman ilahi tegese mari iman. Wa wa ta'al munadi ku Muhammadun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam awil Qur'an utawa Qur'an. Rupane nita an aminu an sedune kelakuan bi an aminu mbok yo iman sira kabeh bi rabbikum lan pangeran sira kabeh. Fa amanna mongko iman kita bi kelawan Qur'an to bi lan Muhammad. Rabbana do pangeran kita faghfir kula aturi nyepuro panjenengan maring kita dzunubana ing pira-pira kesalahan kita utawa dosa kita. Nggih kesalahan ta itu. Bana demikian gitu, jadi kalau suwon gitu terus pentingnya ngaji, sing musalsal, sing asli ulama musalsal fatwa gak ngerti nak ngamal gue coba batal, wala tubtilu amal. Aku misalnya ngurmat yatim, atau ngurmat santri, barang ngurmat santri jadi wong sukses lali kue, ya alhamdulillah, kue ditektir tahu ngamal puluhan tahun. Ya soal saya iku lali kue malah penak. Kalau betul nak masih alumni suwan kulo, malah penak tuh, nak lali malah penak kan, kue neng ngamalem radiwalas kan. Kalau jadi ke Arab diamali kan berarti kekere. Murah diamali santri awu suka, sing Arab malah do kere syukur. Yo perkara ne lapo Arab padha makhluk kan yo tauhid wis jeblok dendame jalan. Paham? Tauhid jeblok dendam. Jalan ngono kok. Ngaku kiai rupi. Wis wani dadi kiai wani ikhlas. Selalu eling ku Arab lali yo kok. Wah, iya nono penting krungu kabar cek Islam salat maton wis. Ngono rasa bocor-bocor. Sekali Anda dendam berarti Anda membatalkan ngamal puluhan tahun. Mbok pinter, bareng pinter lali seben. Yen wong duwe lali biasa. Lagi pula ya wau, pokoke niru sahabat Ansor. Kurang topung Ansor sampai Nabi dawuh hubul Ansor minal iman. Di wong seneng Ansor sampai alamatul iman hubul Ansor. Zaman pikir Nabi zaman melarat di rumah, bareng Nabi suke wani marah tiga nong Ansor tenang aja, nggak pernah membatalkan amal. Paham? Dan saya ini wong anut khawarij, kados LSM cara berpikir khawarij, pakai eksak, jadi yang paling kangelan harus dapat paling banyak. Lalu mental heroik kepahlawanan di mana kalau yang memberi harus dapat? Anak ngono paling berhak ora bojomu, mbokmu ngurmat mulai cilik. Bojo ketemu gede. Wae ora repot. Lah anak ngono bojo mek kanca berhak kanca. Bojo mok nampa dhuwit ning omah, kanca mitra merga iki latihan merga sing nulung kanca apa bojo? Kanca. Sing dadekne kowe entuk pekerjaan kanca apa bojo? Kanca. Lah anak nuruti ngono bojo mek kanca berhak kanca. Rusak lho iki nek pakai logika itu kan. Paham ya? Oh rusak kabeh. Lah lucunya adalah hal gitu kita tidak protes. Tapi nak menyangkut Nabi kita protes. Oke tok khawarij kan padahal logika itu jalan. Iya, nak paling kangelan paling tua akeh kudune mitra kerja itu lebih banyak dapat dibanding anak kita istri kita. Ya jalan anak cilik, gak melok ngomong iki kerja. Bojo amen ning omah. Kudune ra entuk apa kan? Mergo ora melok apa.
Ada di PKI masal, mana Nabi nak nyebut yamruku naminat bin kama yamruku sahmu minaromnya. Jadi metu kau Islam kau anak panah, metu kau nopo busuk. Mana jemben nak jinan rumah pondok, terus waktu saat pondok ikut lari kau ya. Memang kudu dilatih. Mana kata pondok gede ni diparing gede be pengiran. Jan rata-rata ya, gusi relatif ikhlas. Wes gede tapi malah biasa. Jadi dia malah biasa malah. Kalau orang akrab sangat Gus sarang, misalnya saat ini kangelan damel sekolah tinggi cek cilik. Soalnya sebenarnya gede ya, mau asis-masisnya tak, aku yakin ya udah lali. Kalau termasuk masisnya lali, memang harus dilatih. Ngamal lah, nggak lali sekepet. Memang harus dilatih. Paham ya? Misalnya sama ke rumah santri dilatih bahwa per menit per detik ini amal jenengan. Kita harus sampai yang saya lagi sebenarnya sukses lalu bang ya ben lali. Menurut apik lali ben kira amalam radi wales ning dunya ben bek ning apa akhir. Kan lucu kan, kita ini iman billahi wal yaumil akhir, tapi yaumil akhir tidak kita perhitungkan kan, karena aku yakin iku ono walese ning yaumil akhir, kenapa arep-arep ning nopo? Dunya. Selain arep-arep bukti ning dunya ora makmur kan, malah. Mande arep-arep bukti ning dunya boten apa? Makmur. Niku mareni ora makmur ning dunya, ora makmur ning akhirat itu mareni. Salah, jelas salah besar itu jelas. Dileng-elenge mulane nak niru ge sahabat napa Ansor alamatul iman hubbul Ansor karena orang Ansor itu kan umat Nabi mulai melarat bareng Nabi sugih sing dirumat wong-wong Quraisy tiyang napa Quraisy wong Ansor ge tenang mawon ge tenang mawon an aminu bi an aminin to aman sira kabeh mbok ya iman sira kabeh sira lan pangeran sira kabeh fa amanna mongko iman kita bilan apa Rabbana demiran kita faghfir kula aturi nyepura panjenengan maring kita dunu bareng pira-pira kesalahan kita utawi salah utawi ana manani dosa salah. Sing mesti ya salah. Dunu bareng pira-pira kesalahan kita atau dosa kita wa kafir lan kula aturi nutupi panjenengan huto nggih. Sangka kata hito utawa peti nggih. Hoti tegese nutupono panjenengan hitoan nggih. Terus napa? Foto yakti takti ya hoti tegese kula aturi utawa kula aturi nutupi panjenengan ana sanging kita sayiatina ing pira-pira kesalahan kita sayiatina ing pira-pira kesalahan kita fala kubirha mongko aja ngetokno panjenengan to fala tusiroha mongko sebab ora ngetokno panjenengan ing kita bil iko biklan den siksa alih ing atase saya wa tafana lan kula aturi mundhut panjenengan ing kita ikbit kula aturi nyoplok panjenengan arwahana ing pira-pira roh kita. Ma'al abrori sertane dikelompokno wong-wong apik atau fi jumlatil abrori bareng wong sing keitung apik. Alam biya iki pira-pira nabi wa sholihin lan pira-pira wong saleh. Terus niki nunjukno nek disepurane dosa niku mungkin. Nggih. Terus ngeten lho klirune Khawarij. Sampeyan saiki tak bedheki. Dosa di sepuro mungkin ora. Mboten jawab mawon. Dosa di sepuro mungkin mboten. Mungkin. Lha iku klirune wong Khawarij bener Nabi nak ngenyak wong Khawarij metu kok Islam kaya anak panah metu kok busuk. Lah anak dosa mungkin di sepuro, kenapa harus dihukumi kafir? Wong barang di sepuro kok ana hukume. Wong Khawarij kan berpendapat wong nglakoni dosa gedhe napa kafir. Angger wis kafir wajib mlebu. Lho, nak wong salah wajib mlebu neraka berarti ra gak ana sepuro. Paham ya? Nggih. Kowe wis tambah salah aja kan? Dadi salah kakean, Khawarij itu salah kakean. Mbok salah siji loro kan wajar, salah itu fatal. Lha iki ciri utama wong apik njaluk sepuro ambek pangeran. Di sepuro. Khawarij to ora wong dosa iku mbun neraka, wong dosa iku. Terus sifate Allah nyepuro, terus syariat Islam nyepuro dosa terus piye? Ilang kabeh. Mane nak anut-anut Khawarij terus Islam ilang kabeh. Mane yang ruku namnadin muruqa sahmi minar ramiyah. Jadi sanggar anut Khawarij yo. Mane rata-rata ki alim kumpeteng yo wong khusyuk. Perkarane Mbah Mun ambek wong khusyuk kiye ding. Sampe nak nyeluk balut perkarane kok. Kuatire ngoten sebenarnya ada gedeng khusyuknya gitu tadi. Sebenarnya kalau khusyuk saja tidak apa-apa, tapi efek psikologi wong biasanya nak khusyuk seminggu ngoten mesti korbannya. Wis akeh saiki contoh gampang. Kowe ra nafkah ibu jom zaman rong jelas kerja kan yo tahu. Terus kowe saiki kelar nafkah setahun nih. Terus roh wong ra iso nafkah itu mangkel. Padahal kowe lagi pirang dino kelar. Paham ya?
Wong gudeng, wong ambek bojone ra ngomel kowe dhewe rumah tuh lagi pirang dino. Dadi artinya kesalehan niku ya wis ngene wis ta. Wis istiqomah susu. Wis saiki wis salat qobliyah seminggu. Ora wong ra qobliyah terus aneh. Lah yo cek pinter e setan. Lho ngapain ngamal apik ora makan korban gak lega. Jadi produk khawarij itu selalu ada dengan segala levelnya itu. Saiki sing lagi mapan-mapan iki lho. Mapane lagi pirang dino. Iso jajakno anak lagi ora wong nganggur, iku bojone pakani opo? Nek bojo dhisik ya pakani opo? Nah, itu kali gak santri sing lagi anyaran untuk hizib nasr. Jarene tolak santet ora untuk musibah mergo maca hizib. Lah ya marko itu hizib ora tau tabrakan, niku perkara opo? Lah iya tak usah ke hizib kan yakin santet ramanti ngene ramanti. Itu zaman kira itu hizib yo urip berarti kan gak ono apa-apa. Wong duwe mesok tuwa. Dadi artinya kan ya keselamatan namung sange Allah Subhanahu wa taala. Lho soal kowe ndedonga misale di hizib nasr ya diwaca ae. Kowe eling-elingan ta'alluq uripmu bergantung mek kersane Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek kowe nganggep iku sebab, wah aku saiki selamat. Santet tradian mergo maca hizib. Lah tahun-tahun wingi puluhan tahun karo ndek hizib ya kok apa? Selamat. Lah iku krana apa? Pamilan corong tasawuf donga iku wiling-wilingan kemawon. Kali zaman cilik ke seneng. Kadang gede-gede iso ndonga sawangane senenge ngenteni bar donga. Lah cilik ora iso ndonga ya seneng. Terus kene akeh mergo duha, kene ora tau duha duwe akeh. Yes biasa ya. Makane ndonga gitu kemawon nggo bukti kemawula mbek Allah Subhanahu wa taala. Ora kaitane nggo hukum eksak. Ora ndonga ora mantep, pituru ora ndonga ditolak santet ngene biasa. Wah, anggere pituru kau pendonga wedi santet, malah ra ndonga. Ya tak jarak penting. Maksud di pangeran dinan sing kate bengak-bengok imam. Ya takut saya karena nanti kalau saya ta'alluq mbek donga marah ora ta'alluq mbek Allah Subhanahu wa taala. Jadi memang pantangan kalau orang alim itu kalau ada nafsunya memang dilawan. Misalnya kados sakniki misalnya wong mapan. Iki ora iso men wah ujug dhek wae seneng goblok. Zaman kene pondok ra duwe iso bungak-bungak seneng. Nggih boten. Nggih boten. Ujug di bojo apa-apa. Ayo dhisik sama Joko ora di bojo. Ya mesti biasa ora usah berlebihan gawe taklek. Paham gak usah terus mungkiri barang-barang sing wis kliwat. Ini biasa. Biasa iki di bojo. Ya seneng ngono tambah anyar. Kenapa banget biasa? Biasa. Ya karena kalau kamu nganggap senenge bar untuk bojo berarti menafikan seneng-seneng sing tanpa bojo. Padahal itu ya puluhan tahun. Biasanya nak di duwe, misalnya motor cek kere yo. Malah bojone banter dhisik. Nah, itu kan biasa. Nah, itu orang-orang soleh, orang-orang alim itu dilatih begitu. Lan Allah nak ngundat-ngundat manusa iku wa it antum ajinatun fi butuni ummahatikum. Kowe kudu eling, aku sing ngelola rohem, ngelola kesehatan zaman kowe dadi janin. Mergo manusa gampang goblok, wa kanal insanu zaluman jahil. Mesti pintu. Ora pintu piye? Ketika cilik di rumah ibuke lugu awam, goblok. Wes rata-rata sing sekarang jadi profesor, jadi dokter ibunya awam, goblok, lugu. Mungkin ana sing ngangon wedhus, ana sing matun, ana sing buruh macam-macam. Setelah dia jadi dokter, punya gaji tetap misalnya PNS atau punya gaji tetap. Saya tuh heran sama orang-orang desa, urip terbelakang kok kuat. Padahal dia ini produk orang terbelakang. Produk. Terus dia tidak bisa membayangkan itu. Akhirnya kan kewalahan mbak pangeran. Saya tuh sering ditemui dokter-dokter bahkan ya orang-orang yang jabat. Yang setelah tua itu udah tobat-tobatnya gitu. Dulu kita ini anak petani bisa jadi dokter. Tapi kita di kota, sekedar menjadikan anak tidak kobra itu kesulitan. Ya tak jawab, wah anak ini wafatnya sombong ya tak jawab itu. Ya itu afat sombong itu tadi, ketika dia menghukumnya orang-orang kampung terbelakang, ini kan terbelakang melahirkan dokter kan. Dia yang sekarang dokter di kota, dari anak gak narkoba itu wah untung, wah rambusel itu untung. Coba anaknya orang-orang lugu mungkin sekarang jadi menteri. Berarti lugu melahirkan menteri. Anak menteri ya, Downing Cell. Kalau kecelakaan nabrak gua. Ini kan betapa Allah melehno. Karena tadi tauhidnya jeblok. Kamu tidak perlu bilang gitu. Mestinya kan kalau kamu orang fair kan hebat ibuku. Wong lugu ning ngono nglahirno aku. Setidaknya ada ikrar bahwa masa lalu itu semuanya baik. Iku kodok kodare pengen. Masa lalu yang panjang ya rahmatin apa?
Lha sing penyakit-penyakit yang enggak benar. Mulane kamu biasa saja, lagi dadi gede di mobil di biasa. Aja geman nak lekno masa lalu sing wis kliwat. Toh zaman dulu kita ya enjoy saja baik-baik. Bebe fuce ya rasa berlebihan. Nanti soalnya nak, wah nanti mulai piye nasib piye biasa. Mulai biasa. Betah-betahan wah itu. Tapi kira usah taklek, wah narono bojo ra iso seneng, kowe taklek pangeran mbok warai, biasa ae. Paham lha iku jegeman berpikir khawarij. Mergo kula nerangno detail karena zalla abdan. Ini banyak orang kepleset. Rata-rata fenomena dianggap eksak, nggih dianggap satu hitungan matematik. Nabi di eksakno, yang paling kangelan, ya kudu untuk paling ora iso. Nah, terus kalau terusakan dua pandangan yang berbeda ini mengilhami Abu Bakar. Abu Bakar itu ketika jadi presiden, jadi khalifah, bayarane ahla Badrin, yang sangat melegenda. Padahal ahli Badar melegenda. Sampai Nabi ngendikan ikmalu masyitum, faqad ghafartu lakum. Ngendikane Nabi ngriwatno dawuh pangeran, khusus ahli Badar bebas. Wis mesti di sepuro pangeran. Sampai tawassalna napa? Bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahli badri. Karena enggak ada perang paling dikenangkan kayak perang Badar. Karena perang Badar itu disebut Yaumal Furqan. Wa ma anzalna ala abdina Yaumal Furqan, Yaumal Taqal. Semua ulama ijma itu perang napa? Badar. Tapi semanten ketika Abu Bakar jadi presiden, PNS yang dari arang Badar sama PNS yang Islam anyaran gajinya sama. Terus sahabat-sahabat banyak yang tanya, termasuk Umar. Umar itu protes. Ya Abu Bakrin, ini gimana orang ahla Badrin yang fadilnya kama alimta, hanya istimewanya kamu tahu, kok gajinya sama orang-orang Islam anyaran? Dari Abu Bakar, fadluhum indawa. Oh, utama cara pangeran, ben diwales pangeran ning akhirat. Iki hukum dunya, padakno wae barang dunya. Paham? Jadi itu Abu Bakar cara pandang. Dia ingin, ya kan gunane iman. Nah itu makanya gunane iman yaumil akhir kan. Lah saiki kan ngomong orang, misalnya wali hafal Quran. Salam tempel akeh balik gak trimo. Oh, ya sampe nyaran. Sudah untuk akeh kene sing alim. Kan salah apa gelem pidato bareng. Wis wani dadi wong alim nek mati wae ning omah urip mbek pangeran. Paham ya? Ora usah arep-arep ayo napa pidato. Ana-ana wis wani dadi wong alim nyaman mbek pangeran munajat damai. Jadi wis wani dadi wong alim wani nyaman mbek Allah Subhanahu wa taala. Wong seneng ra seneng wis ra dipikir wala ya khaufun ala umatan apa lain. Wani dadi wong alim kok separo. Separo wani dadi wong alim, separo setan kepengin diwongno untuk duwe akeh. Ini ora ngalim tenan, berarti gak lanang. Wani ngalim tenan wis nek mati pangeran. Napa nek mati? Fair. Iku paling angel gitu ngene. Nah, sesuai ana sing protes, Quran kulanya kok laris iku. Lha kok laris-lari. Oh, kok laris-lari. Sesuai. Padahal macane muncul kok salami tambah bodoh. Audit. Lah sing ngongkon muncul sapa sing ngongkon nilai. Lah tapi pertanyaan ekstrim lagi. Lah opo rezeki gantung semaan? Nek takoki ngono ge malah ekstrim kan. Ndak duwe nganti piro. Ya rasa ngono nang zaman kowe rong payu semaan ya wis mangan. Zaman rong payu semaan ya wis sen. Wis biasa wae. Mulane janin iki diweling-welingan pangeran wa antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Lan kula nate maca kitab tasawuf sing ngartekno ayat iku ngeten. Janin itu cerminan kecerdasan yang menggugah. Jadi janin ku takok. Gusti kula kok duwe tangan, terus tak nggo apa? Wong alame ning garbone ibu mok sakmono. Duwe sikil dinggo. Mungkin dia takok di alat kelamin nggo apa? Nah, karena dia janggal. Pangeran duwe skenario bahwa nanti itu akan hidup, dia butuh kaki, butuh tangan. Paham? Dia enggak tahu. Nah, sama seperti kita. Kita sekarang enggak tahu apa skenario Tuhan kita di akhirat. Kenapa ada rasa? Ada fisik. Ada ajbudanab cara wong kuno darane. Jadi, itu karena kita enggak tahu skenario Tuhan kita di akhirat. Kita jangan menjadi bodoh kayak janin sing takok gunane tangan opo. Wong sakmono tok alami wae gunane sikil opo. Gunane mripat. Tapi janin nanti akan tahu setelah lahir dia butuh kaki, butuh mata macam-macam. Mulane sing barang kowe saiki ra roh fungsine sanad tembe pangeran la tadruna ayyuhum aqrabu lakum. Nah, kita ndak pernah tahu.
Yang paling manfaat cara Allah piye santet ae. Aja nganggo logika kecerdasan khawarij. Mulane masyhur Imam Malik ku ta'abudi masyhur. Imam Malik nanti debat dengan Imam Syafi'i menyangkut akal. Cara Imam Syafi'i akal itu penting. Cara Imam Malik enggak. Ubudiyah itu bagus yang enggak punya akal. Sitok murid, sitok guru. Debat sitok. Dari Imam Malik. Ubudiyah itu bagus yang enggak punya akal. Dari Imam Syafi'i agama ini akal. Adinu aklun waladina lima akal. Agama itu harus dilogikakan. Dari Imam Malik. Ya wes guru tamu ini. Mau kan acara aku. Imam Syafi'i mulai taslim itu ketika Imam Malik mencocokkan. Ada seorang budak, abdun dulu kan nggak ada buruh, istilahnya masih budak. Kalau sekarang mungkin ya buruh atau pesuruh ya atau pembantu. Hadhi sokhra, fa inna tahta hadha. Hei budakku, sokhra, watu gede, gua angkat. Mergo ngisore ku ono emas. Terus budak itu ngangkat di amro ini. Satu, ta'atan li sayyidi. Dua, karena budak ini cerdas, karena ada emas harus diangkat. Terus yang satu, budak ini ta'abudi. Iqla hadis sokhra. Langsung diangkat. Ini ora perlu alasan fa inna tahta zahaban. Di bawah ada emas. Ketika ditanya, kamu kok udah tahu alasannya? Loh, perintah Tuhan sudah alasan saya untuk nurut. Jadi saya tidak perlu tahu apa alasannya. Jadi Imam Syafi'i takut. Cara kowe taat sing ra roh. Artinya ngene, kamu yang bodoh di peluang luwih taat timbang aku. Tapi kudu bodoh tenan lho. Artinya bener-bener gak tau nutur anggere kongkon pangeran nurut, gak perlu roh alasannya. Karena nanti sing roh alasannya resikonya suatu saat dikongkon sayyite. Iqla hadis sokhra. Memangnya ada apanya? Tiap disuruh tanya. Nah, agama itu tak abudi. Tak abudi itu soalnya yang kira-kira ngutus di sami'na. Akhirnya ya itu. Kalau Nabi, ya sudah. Meskipun setelah nurut, yes, kita tahu alasannya. Tapi tarifnya nurut dulu. Alasan kemudian. Pokoknya tarifnya apa? Nurut. Paham? Memang angel ya. Memang perdebatan Maliki dan Syafi'i hanya tak abudi sama akal. Nah, akal itu digunakan saat nanti misalnya ada kasus al-hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa. Misalnya gini, contoh yang nyata itu di iddah. Kalau nanti neliti menyangkut iddah kan. Misalnya wal mutallaqatu ya tarabbasna bi anfusihinna salah satu apa kuru sing pakai kuru. Cara Imam Syafi'i kuru itu tuhur, suci. Cara imam yang lain kuru itu haid. Nah, cara medis bener Abu Hanifah. Wong hubungan gelap. Misalnya kasus-kasus di kota yang kumpul kebo, itu susah nak pacare gak haid. Berarti anggere pacare gak haid berarti kumpul kebo nek iki dadi napa? Nah. Tapi nek ijek haid berarti bukti gak jadi kan? Paham ya? Nah, sudah jelas ya logika. Nah, tujuan iddah itu kan supaya suami kedua sama sekali gak ada ikatannya dengan suami pertama. Takutnya kan suami pertama nyimpen mani, bareng mani rung dadi dirabi suami kedua kan anake ra jelas anake sapa kan? Paham ya kan sakake kan bojo kedua ngrumat anake wong liya. Makanya diarani iddah itu baru aturrahmi, ada kepastian rahim ini tersteril dari azzaujul awal. Paham ya? Caranya gimana? Allah mesti punya tanda. Itu tandanya adalah Allah jamal haid itu bukti baroah. Kalau dia haid berarti rahimnya bersih, kosong. Artinya mau manila ada sih kan nyat haid. Paham ya? Makanya Abu Hanifah bilang pokoknya anggar wis haid berarti dianggap wis baroatur rahmi. Nah, secara ta'abudi kon sampai 3 haid. Sitok wae mantap, apa meneh ping pindho, apa meneh ping 3. Tapi Abu Hanifah ngambilnya apa? Haid. Ngambilnya apa? Haid. Nah, Syafi'i ndak ngambilnya suci. Jadi misalnya haid terus suci, pokoknya sampai 3 kali. Apapun itu, kata Imam Syafi'i, apapun itu tetap ada logika. Kenapa salah satu guru? Karena kalau dia sudah haid, berarti ada kepastian rahim ini terbebas janin sangka bojo awal. Ya, umpama terpaksa adinu aklun maksudnya ngoten. Tapi terus balik Imam Malik takok. Tapi akale mandek tok kono tok lho, mandeke ning kono ae. Pentingnya mandek di sini adalah kalau secara medis sekarang bisa di USG misalnya. Haid pertama sudah ada kepastian baru atur rahim kan, enggak usah nunggu kedua ketiga. Dan nanti lama-lama enggak usah kedua, sekarang modern 1 kali sudah pasti baru ada. Lah iku ora oleh ngono, akal ora usah menjamah. Karena kalau itu dituruti berarti membunuh sorikul ayat sorry jelas alamnya sarasata.
Lagi pula, tapi Imam Syafi'i itu cara kula njerong cerdas tenan, jenenge pinter tenan. Nak cara kula ora ngerti pancen haid pertama itu iso bodoni, kedua ya mungkin bodoni, ping telu bangkune bodoni terus. Jadi memang ada dakwah mar'ah. Nah itu yang dimaksud ayat wala yakhillu lahunna ayyaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Logikanya begini misalnya. Misalnya ada perempuan haid. Ya, rungokno nggih. Ben tau ngaji hukum ora men ngaji akhirat. Mboten kula nemu ini anak setengah apal, mboten riwayat setengah apal. Misalnya ada perempuan, taruh saja namanya Zainab. Dia itu sebenarnya hamil. Wong nak hamil nak wong itu kan ngerti, apalagi sing wis setengah baya sing wis ndek anake kan dia hamil tuh tahu. Meskipun baru 2 minggu itu tahu. Sembayang wong itu sing terpelajar, hamil 2 minggu itu tahu. Paham ya? 2 minggu dia tahu hamil tuh kalau nunggu iddahnya habis ngelahirno berarti nunggu berapa bulan? 9. Ngono nggih, pinten? 9 bulan itu. Oke, berarti nunggu 9 bulan. Padahal dekne mbek lanangan sing pertama wis enek. Dekne dipegate karena dipil misalnya. Roh wong lanang sing seneng dekne ganteng, maco sugih. Nah, ini firman yang dimaksud Quran di ayat itu wala yakhillu lahunna ayyaktumna ma khalaqallahu fi arhamihin. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Nah, dekne diperhitungkan. Nah, aku idaya. Nah, aku berstatus hamil, idaya kan dibuat ilhamli kan? Nglahirno kan? Sebab wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlan. Nah, berarti kan ngenteni 9 bulan kan? Sementara dekne nak ngaku ra hamil, idae ngaku haid. Lho kan ora ono lho, ora iso diinceng lho. Nah, nek idae mbek haid kan kiai-kiai sekelilingnya atau qadhi atau hakim sekelilingnya kan pakai pola saja. Pakai pola umum wong tiap bulan haid. Angger wis 3 wulan atau 4 wulan muni 3 sesucian yo suci. Paham sih maksudnya? Lah iya masalah haid kan kita tidak tahu kan. Kita hanya punya pola kan, makanya ketok Quran itu bener tenan. Salah satu guru imbangannya arba'ata asyuri wa asyr. Karena polanya sama. Kira-kira salah satu guru ya butuh waktu 4 bulan, 3 bulan. Paham ya? Dia diperhitungan. Aku aduk ngaku gak hamil lah. Nak ngaku gak hamil berarti idai salah satu guru. Nah salah satu guru berarti nak saiki dekne haid, misalnya dipegat pas haid atau pas tuhur, karena kan ada nambah rong sesucen. Lho salah satu guru nanti kenanya hanya 2. Misalnya suci dipegat, haid, suci, haid, suci, bas. Maka suci sing ketiga wis entuk. Paham ya? Jadi dihitung pisan maksudnya. Lah iku mulane Quran ngritik wong wedok sing dewata mestine ma khalaqallahu fi arhamihinna. Mulane dawuh Allah wala yaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna. Karena ada kemungkinan rahim itu sudah ada isinya. Tapi nek diperhitungkan nak nganggo iddah hamil. Iku logikane Imam Syafi'i. Jadi artinya apa? Nak ana wong iki gojlok wong-wong sing ana madzhab Abu Hanifah, nak ana wong haid pisan misale terus diarani bara'atur rahmi. Lha yo nak tenang. Nak ora? Nak bodoh nih. Sale sampe takok ngene. Lah niku Gus, nak misale ping 3 kan iso bodoh nih. Lho nak ping 3, ping 4 wis 4 wulan hamil tetep gede ya. Bisa bodoh-bodohan tetep kena. Mulane ku pinter Imam Syafi'i. Dadi yo adi wah kula ora dina liman lah kala. Mulane akhire Imam Syafi'i dadi wong pinter tenan. Untuk ilmu ta'abudi kok gurune, untuk ilmu akal gawe dhewe. Jadi dia ilmu loro. Ta'abudi anut gurune akal. Duwe dhewe. Lah kita-kita wis tampa mateng. Nek kita bodho ku aneh tenan. Kok duwe imam sing wis tampa napa mateng. Jadi iku pinter. Dadi pangeran jenenge adat ngono. Dadi pangeran duwe adat ilmu detail kanggo ilmuwan. Terus Allah duwe adat ilmu bodho kanggo wong awam. Yo padha bener. Yo mau nak salah satu kuruk kok bodoni 4 wulan wong paling bodho lar roh. Nah iku wong hamil ta ora hamil ya mboten. Mulane kula wingi seminar tenggene Mak teng Jogja menyangkut isbat Syawal itu ditanya, "Bapak, kenapa sih NU menolak hisab?" Sebenarnya kalau NU tidak tahu, saya ini kan orang Syafi'iyah. Sebenarnya kalau di kitab-kitab itu biasa orang terima hisab. Seperti di Ana itu Imam Subki ya biasa. Kalau hisab kot itu bisa nopo diterima. Terus tak contohno. Sebetulnya ada logika sing wong awam iku roh. Misalnya ngeten, ini rungokno tenan. Dawuh Imam Subki teng Ana. Jika hisab berhadap-hadapan dengan ru'ya, asal hisab tu qat'i itu menang apa hisab? Kalau hisab tu qat'i, hisab qat'i artinya orangnya kredibel, mutawatir dan memang ahli.
Qot'i itu tidak takribi. Karena ru'yah itu bisa ahadi. Satu orang mripate lara mbok trakom semuanya napa 2 bulan. Kalau itu untuk wanan sidik terus dari roh napa bulan. Itu kan resiko. Itu memang pernah kejadian. Nah, terus buat ini nyata. Terus Imam Ghazali fatwa. Fatwa begini. Anda jangan melawan ilmu. Ini tidak tentang ilmu Muhammadiyah. Saya bilang, saya ini terbiasa dengan mazhab Syafi'iyah. Jadi saya jangan pakai dikotomi NU atau Muhammad. Pakai tradisi orang alim. Orang alim sama orang bodoh. Jadi lebih gampang. Lapangannya lebih bebas. Nah. Tapi hadis itu sahih kan Bapak. Sumuli ru'yati wa aftiru li ru'yati. Fa in humma alaikum fa'atmilu iddata saban salasina yauman. Jadi disuruh puasa itu nunggu ru'yatul hilal. Iya sahih, tapi masalahnya bahasa ru'yah itu tidak pasti melihat dengan mata. Kalau sampai ngaji fikih kan biasa, waro'a ba'dhum kaza, ala ro'i ba'dhim itu kan pendapat itu juga istilahnya ala ro'i ba'dhim. Waro'a ba'dhum kaza, tambah daba bi kaza. Paham ya? Orang bermadzhab itu diarani duwe napa? Ra'yu. Paham ya? Diarani duwe napa? Ra'yu. Nah, sekarang pertanyaannya, Nabi itu kan Ummi itu Nabi itu gak seneng jero-jero ana perkara karena Nabi tahu pasti nanti orang tuh iftaraku firqaten, ada yang ilmuwan, ada yang awam. Dan itu sama-sama umatnya Nabi kan, sama-sama umatnya Nabi. Karena sampai tak bedai. Ketika Sa'ban sudah 30 hari, itu pasti besoknya Syawal enggak? Pasti kan kalau Sa'ban sudah ikmal, satunya pasti Ramadan. Kalau Ramadan sudah ikmal pasti Syawal. Ya tapi kok sing nafsiri ngono ku wong bodoh. Bodone begini. Masalah iso wae awal Sa'ban wis keliru. Ya iya toh, misale Mas Afif ngitung Sa'ban Ahad. Ki Mansur Senin. Ikmale cepet di. Cepet ngitung Ahad kan? Lah, ya cepet kan. Wes, ikmale berarti cepet Mas Afif kan? Dari Mas Afif ikmal 30 ora poso, goblok Ki Mansur misal. Dari Ki Mansur ngitungku Senin. Nah, berarti sudah terpaut berapa? 2 hari kan? Nah, Sa'ban setare wae api jebule rejepe wis salah. Saiki mantur rejepe lho. Salah. Maka ada kemungkinan selisih Ramadan itu 3 hari. Lho itu banyak yang pakar-pakar matematika orang 8 yang mendalilkan. Banyak yang dokter, banyak yang profesor. Sampai mereka bilang ternyata ulama lebih pinter. Ya nak tepaan sing pinter. Itu masalahnya kan begitu, sama-sama mungkin. Nah, caranya gimana Bapak? Lah itu Allah diadatkan. Allah itu punya adat. Biasanya hukum sing diketahui ilmuwan kok iso diketahui orang awam. Jadi nggak ilmu bodoh. Ilmu bodoh gini orang awam. Kalau cek eling zaman ini alit. Wong awam nak ngeliatnya ngeten. Misalnya Mas Afif darani tanggal 1 ku Ahad. Ki Mansur Senin. Kak Rohani Selasa. Berarti kan 3 versi. Kasus kemarin Naksabandia misalnya awal Ahad. Nggih. Muhammadiyah kan Setu ya. Kemarin kan Setu Ahad ya. Terus ono sing Senin. Kan sampai 3 hari kan? 3 versi. Kowe niteni nang nggo wong awam mae. Saiki jajal tanggal 15 sing sangka Ahad. Kowe golek tanggal 15 sing cara Ahad. Dihitung enggak? Ternyata bulannya ora bener salah keliru wae. Lah iku sing versi apa? Dadi gampang kira mare ilmu bodoh tapi manfaat. Paham ya? Lah sak klirune wong saiki pengamat ku njajal awam ora gelem. Taruh saja misalnya kemarin Naksabandia baca bilangnya misalnya tanggal 1 Ahad. Saiki kowe golek tanggal 15 sangka Ahad. Paham ya? Ternyata bulannya kok cek beda. Wah, biru. Jalannya di mola tuh buder. Wah, mirip bener sing Mansur Senin. Ternyata ora buder berarti bener karo Hani. Karena itu dia tetap ketara kan? Lah iku Allah duwe adat. Ilmuwan iku mesti kok ketok salah iku ning ilmu bento. Ilmu bento itu penting. Artinya wong awam niteni tanggal 1 kan gak iso, tapi nak tanggal 15. Lah padahal iso mbok tarik mundur kan. 15 sing kondi. Paham ya? Lah kan, lah kowe salam ra tau liti ngono. Mulane ku musibah tenan. Koyone debong karo ngene Muhammad Nasr. Karepe piye ora piye nek cara kita sing ilmuwan itu tetep punya solusi. Paham? Dan kita mau ndelok ning TV padha Islam kok khilaf malah bendo meneh kok malah. Islam khilaf. Kok tak dulur wae iso khilaf.
Bojo lanang mbek bojo wedok nggih rumus kok iso napa? Hilaf. Wong sitoke ngomong Senin mbek Selasa khilaf. Imam Syafi'i kurang pinter ya, nggih kol kodim mbek napa? Jadi sitok dinot-not tenan jebule. Pemene partai politik kudu loncat yo biasa. Jadi koalisi ora koalisi nggih napa? Biasa. Nah, sama tadi. Head, rumah nanti. Perempuan tadi head pakai iddah head, apa iddah watul hamli itu bisa bodoh nih dia. Tapi Allah kurang coro, iddatul akra itu kira-kira 3 bulan, 4 bulan. Oh, serai iso bodoh, itu konangan kan. Melentur. Mana aku dah, jadi pangeran pinter tenan. Gawe pola mesti ana pola ilmuwan, ana pola bodoh. Lah wong lanang lho latihan apa kaya bojone duwe utang, entar marah konangan. Nah, sakang wulan ana wong nagih. Jadi selalu kebongkar adat bodoh, paham ya? Paham ya? Lha iku pangeran, lha mulane pangeran ngoten. Dadi ana mi'yarul ilmi, itu orang-orang ilmuwan tahu, tapi kok akhirnya konangan. Begitu juga khusuk khawarit. Kiai pertama khusuk mesti menarik di masyarakat. Suwe-suwe setahun nak betah. Mereka masyarakat ngesel wong kiai. Amin gerakan tahajud, gerakan sama menarik. Gerakannya wakil. Itu statusnya ngesel wong. Jadi pertama menarik. Mereka anjaran kiai semua banget tuh. Tahajud bersama pomboh. Tapi saya kok statusnya. Wah ngesel wong. Kasih tenang-tenang aja kan. Jadi kelirunya kita itu sebetulnya ketika Allah bikin alamat, pokoknya anggar tanggal 15 bunder kan bisa dilihat. Saya kemarin naksabat dia ngacek 3 hari. Lalu kelirunya kita sebagai ahlul ilm, delok ning TV terus mau komentar, piye to bodoh Islam kok hilaf. Karpe naksabat dia piye to, karpe NU piye, karpe Muhammadiyah. Kita ini orang terpelajar ahlul ilm. Kalau ana ngomong ngono nak ra kiai ra ngono, kiai ku aneh. Kiai kok aneh. Artinya bisa dinalar kan? Masih mangkel itu pas pulau seminar yang takut. Pas itu Pak Bas sendiri gimana? Yo, saya pakai ilmu saya sendiri. Pakai ilmu saya sendiri, saya ada anut orang banyak. Ya tapi apapun itu sunai pangeran. Jadi wala yaktub wala yahilul lahunna nama ayatunna. Itu sobok logika. Jadi salah satu kuro ambek iddatul hamdi. Misalnya orang bodoh ini tetap kebongkar. Itu pinternya pangeran. Karena kalau dia takut iddatul hamli 9 bulan, dia kan pilihannya di salah satu kurung. Karena kisarannya 3 bulan. Ya kisaran gitu loh. Ya kan sama kan kisaran 4 bulan 3 bulan kan sama. Karek tanggalnya kan. Kok agama duwe adat gak ngitung mungkasir. Eling-eling ya. Agama duwe adat boten ngitung napa mungkasir. Jadi misalnya Januari tanggal 20 kayak dia dihitung Januari, Februari tanggal 20 dihitung Februari. Jadi kan kadang mane cara Ibnu Abbas nak darani kawuduti Nabi umur 20. Ku agama ora ndek adat ngitung napa mungkas. Ya nggih to misale Kanjeng Nabi itu taruh saja mulut, surah safar mulut. Ya surah safar mulut. Berarti Nabi ngicipi lahire ning gone tahun pertama iku suwi. Tapi nak kabudute mulut, surah safar mulut. Lagi 3 wulan kok mbok hitung. Lah nggih lagi sak wulan kok mbok hitung 3 wulan kok mbok hitung apa? Artine melok 62 kan. Nah, anak 62 mungkasir lahirnya ra dihitung pisan. 61 kan? Ya Ibnu Abbas meyakini Nabi itu pokoknya isrina sanatan, wahyu itu isrina sanatan. Ya kula ngrasakno teng anak kula. Anak kula Hasan itu lahirnya Desember tanggal 6 2006. Cara dihitung tahun kan 2006. Padahal kita sing wong tuane ngerti melok 2006 kok sak wulan. Mergo lahirnya napa? Desember. Ternyatane mbek sing Desember mbek sing 2006 Januari yo kacek tenan. Nah gitu, sing lahir Januari tanggal 1 pas Desember wis mlayu. Sing iki lagi napa? Lahir. Cara adol mobil wis rugi. Tadi pal. Nah, makanya saya tadi bilang kok kula tentang nasib pangeran Arba'at Asyhur wa Asra boten wong alim ngerti pola wulan ning Quran iku boten ngangge eksak. Boten ngitung napa mungkasir, boten ngitung napa mungkas. Mulane jare Ibnu Abbas tak umure Nabi piro dene muni suwit. Sono sing ngitung muni suwit ta. Nek sing ngitung mungkasir, ndase lahir ya diitung. Pucuke lahir ya diitung tengah-tengah. Terus wong darani suwit ta. Ajene ge boten fair Nabi badhe haji wadan niku anggap saja kabudute. Kan Nabi haji jelas besar kan nggih. Besar, sepuro safar mulut.
Pun berarti kan derek nak hitung hijriah misalnya surah Safar mula tak 3 bulan kan? 3 bulan. Tapi mungkasir ora di. Paham ya, tadi sampean tak warai nek ben dadi wong sing niteni sunah pangeran. Pangeran di sunnah yang ditemukan ilmuwan. Ana sunnah sing ditemukan wong mesti ana sing bodoni. Lha engko iki ketara. Jadi sebenarnya kalau terpaut 3 hari itu masih mungkin. Karena kalau yang ikmal Sya'ban sisuke mesti Ramadan, yo nek oleh ngitung Sya'ban bener. Urusane zaman kowe muni Sya'ban masih boleh ngitung kan ya wis. Keliru. Mulane bener Imam Nawawi ngendikan toleransi penghitungan 1 Ramadan sampai 3 hari. Kadang ana wong bantah, lha anggere Sya'ban 30 dina ora mesti sisuke poso goblok masalah ngitunge Sya'ban wis keliru. Paham? Nang ngitunge Sya'ban wis keliru sitok muni 30 sitok aja muni. Sangat itu. Jebule keliru deh boleh recep. Berarti rumah tuh. Paham ya? Nah, malahnya mungkin 3 dino. Lah, nak sampean tak gelar 3 dino kok mesti ketara ana sing bodoni. Ya iya to. Nak misale sing bener Mas Afif, mbok hitung sahat. Sing cara rukani mau tanggal 12 jebule bulan buderser. Mene kacirahane kan wah bener Mas Afif 15 buderser kok dari tanggal 12 kan kita. Lho ra iso dino ketok. Lho iya ketok ana sing bodoni kan. Ya mau misale Mas Afif ngitunge tanggal iki Ahad. Ki Mansur Senin karuhani. Jebule dihitung 15. Pas bener Mas Afif buderser. Kan wong ngomentari kaciruhan. Wah, tanggal 12 sih buderser. Tetep ketok udah kita goblok. Udah walian. Mas Afif sing salah mau. Dihitung tanggal 15 jebule bolane. Wong buderser berarti 12 kan. Wah bener sing Selasa kan. Lah kita-kita jari ahlul ilmi berlok TV mau komentar, "Piye to kudu Islam kok gitu." Musibah. Ahlul ilmi kok komentar ngono. Ada menengah. Kemarin jah beda-beda dadi lega. Mene, nah menisan ra tiap ngomong ilmu menisan lucu ae. Rame. Ora sok ahli ilmu. Padha Islam kok apa? Betul, kudune negara iku madakno. Piye malah negara. Lah malah menteri agama ora apa-apa. Menteri jabatan politik, khilaf yo ora ro ana. Yo ora malah lucu to kon kantor negara. Malah kita kan tahu kan yang jadi menteri itu jabatan politik kan bukan orang teralim di Indonesia atau terbaik. Kok malah diserahno ning apa? Negara malah dagelan meneh. Malah dagelan meneh. Tapi negara kan dengar wong alim akeh. Wong alim akeh wis beda-beda kok. Ya paling gampang yang nganggo ilmu bodho, paham. Dadi nek iso disayani ilmu pinter, nganggo ilmu napa? Bodho. Ilmu bodho ku penting, Bang. Lah Allah duwe sunah ngoten. Iddah konangane wong wedok bodho niku dikon ngenteni nek ndekne salah tata kuru kan kisarane 4 bulan 3 bulan. Padahal hakikate wis hamil. Lah nek hayate hamil kan ora iso. Wis ketok gede kan mbok wong paling bodho ora tau rabilah tetep roh. Tapi nek lagi hamil sawulan Mas, tetep ilmuwan ngerti. Sale dokter kandungan ngerti. Utawa wong sing wis metang-meteng ngerti nek mlakune wong meteng mbek ora wae. Ngerti lah bolak-balik mesti ada kan jenis ilmuwan. Anggap wong wedok sing roh ngenten jenis apa? Ilmu. Ngerti rene. Wedok-wedok masuk wong lugu-lugu iku roh wong hamil mbek ora ngerti. Manjane penggaweane meteng. Masih ora tau sekolah penggaweane apa? Meteng tetep roh. Lah tapi nek wong awam ngerti kan ngenteni gedhe, ngenteni apa? Iku sotako wa lazim terus ilmu iku mesti loro. Mulane ketika Imam Ghazali ana mi'yarul ilmi itu ilmuwan. Ya mi'yarul ilmi napa? Tapi ana ilmu sing iso dilawan. Mulane sampean anut kula. Misale khawarij itu mesti salah. Mergo darani wong dosa kok kafir. Salahe adalah tata ba'atil ayat wal akhbar nak dosa iku iso disepuro. Bagaimana mungkin berstatus berarti kafir berarti dosa ora kena di terus gunane apa? Pangeran janjeni nak wong apik dosane tak sepuro ngene li yukaffirallahu anhum aswa'al ladzi amilu. Terus gunane apa wa kafir anna sayyiati. Agak ana gunane kan. Begitu juga misalnya sampean mbek Syiah kudu mantep salah. Dhewe Syiah duwe adat maksudna Abu Bakar. Lah kok mantep salah ngeten. Logikane Quran gampang. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Orang baik itu hanya 3, muhajirin, yang kedua orang Ansar.
Yang ketiga walladzina tabauhum. Ciri utama walladzina tabau adalah perilakunya itu mendoakan yang sudah kelewat, bukan menghujat atau melaknati. Itu pentingnya ngaji kok. Quran mbok waca ora dadi karakter. Paling tidak kita punya kepastian hukum. Setidaknya kita tidak menjelek-jelekan sahabat. Karena ciri utama orang baik adalah walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Lan kiai apik piye ya sing ngurmati bapak senajan alim dhek, sing ngurmati bae senajan alim dhek. Karena ciri utama orang apik sing ndongakno senior utawa mbah-mbah. Ojo malah gitu, no kiai sayang dah bapakku cek katokan cekak. Wes mati jadi sayang-sayang. Oh, repot. Iku ora wong apik, kuwi ora wong apik, cerita wong apik sing ndongakno. Wali ikhwanina alladzina sabaquna. Lane basibar ya, basibar ape Bang, sering cerita tentang Bang. Bisa iku ono wong alim jenenge Kiai Saleh, walime sapa? Angge alim itu sampai santri-santri sepakat anake alim, bapake ora alim banget. Umume wong alim bapake alim. Yang bapake dolan ning pondok nguyok kaget. Nek pikir musala. Ditawil piye wae ra kena. Biasane santri ya berusaha mentakwil mbok jabak ngopo tapi kita ra kena. Wes santri ra kuat takok kiyaine. Takok Mbah Saleh. Dibajane kan wah, alim apa wah, alim sepuluh, nguyok parah. Oh, rada bapakku tetap alim. Alime bapakku itu mondok aku. Iku alime bapak. Akhirnya ngate udah di wong alim sing bodoh, Mbak. Artinya bapakku di sisi alim piye wae mondokno aku. Keputusan alime bapakku. Bodohku, Mbak. Dia anak bapakku. Lah iya kan, gak di keputusan mondok. Itu sing bodoh kan. Lah iya. Jadi penting, jadi paham ya. Terus kalau bolak-balik ketemu tiang-tiang yang sing mazhab ekstrim-ekstrim. Jadi memang harus ada kepastian hukum. Jadi ciri utama wong alim itu kepastian hukum. Meskipun hukum itu nanti ana bodonine iku sakwise konangan wong awam. Itu masyhur. Sampeyan tak critani ini kisah nyata. Ahmad bin Hanbal iku luwih alim hadis dibanding Imam Syafi'i. Wis masyhur. Kabeh wong roh nak masalah ilmu hadis alim Ahmad bin Hanbal. Kok Ahmad bin Hanbal ndamel musnadu Ahmad itu 54.000. Imam Syafi'i ndamel musnad enggak ada 4.000. Wong kula nate sinau khatam bolak-balik mboten enten 4.000. Musnad Syafi'i mboten enten. Itu ketika ketemu di Irak. Kan Imam Syafi'i kan aslinya orang Gaza, jadi beliau lahir di mana? Gaza. Mak besar di Mina. Jadi Imam Syafi'i itu lahir di Gaza. Wulida di Huzza gitu kan dari kota suci. Kota suci Al-Ardul Muqaddasah di Gaza. Nah, sing diperebutno Israel itu apa? Israel berkeyakinan Al-Ardul Muqaddasah itu bumi Gaza, tanah yang dijanjikan Tuhan. Dan paling angel, ngadepi ideologi paling angel. Jadi ya Bani Israel itu jadi cara tiyang Israel saniki, Israel bangsa Israel. Ini cara dekne lho kula boten muni cara kita. Cara dekne Al-Ardul Muqaddasah pancen alati kata wa lakum. Kanggo bangsa napa? Wong Israel ngartekno kanggo bangsa Israel, padahal iku salah. Kanggo Bani Israel. Bangsa Israel mbek Bani Israel benten. Wong ngaji teng putih-putih tak terang. Kula teng Jogja, teng ngene Bojonegoro teng mriki. Rungokno tenan iki. Nek ora neraka iku dudu rungokno tenan. Ben mboten salah paham. Ya Bani Israil, Bani itu gen, turunan Israel. Turunan iku gen ora negara. Nggih, turunan iku gen. Gen iku nasab ora negara. Saiki sampean tak bedheki. Kanjeng Nabi uripe teng pundi ya sugenge ning Mekah. Badhe sugeng ning Mekah, sugeng teng Madinah. Dan berkali-kali orang ahli kitab yang di Madinah dikhitabi ya Bani Israil. Mulane sampean delok tafsir ya Bani Israil awalada Yakub. Napa awalada Yakub? Anak turune Nabi Yakub. Mergo Yahuda iku bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Jadi angger awaladi Yakub cek wong Indonesia, cek wong Palestina, cek wong Cina, cek wong Mekah, Madinah disebut ya Bani Israil. Pun nggih rungokno tenan. Jadi jelas ya Bani Israil itu zaman Nabi Sugeng khitab itu hanya untuk penduduk Mekah dan Madinah. Yang turunannya Yakub, nggih sing turunannya sinten Yakub.
Wala-wali zaman ning Palestina iku ana nation sebuah negara sing disebut Israel. Kula radarani Israel yang disebut Israel. Harusnya kalau sebuah nation wong Afrika sing berKTP kono ya wong Israel. Wong Indonesia sing berKTP kono Israel. Tapi ini Israel nation, negara. Nah lucunya mereka mentaut-tautkan diri bahwa mereka adalah Israel yang ada di kitab Taurat dan Injil. Nganggep mereka Bani Israel sehingga mereka berhak ya qaumul khulul ardul muqaddasatal lati kata Allah. Memang itu disepakati semua kitab suci. Semua kitab suci bilang kalau ardul muqaddasah memang milik Bani Israel. Tapi tidak milik bangsa Israel. Karena bangsa Israel itu apa? Nation. Paham ya? Sementara Bani Israel bisa saja sekarang orang Islam kan yang jadi Islam kan banyak kan? Paham ya? Lho jelas banyak tuh Quran ini lho, tiang-tiang apik kan. Ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Sekarang ayat iku mbek Israel sebagai nation dhisik endi? Mboten sampean jawab. Dhisik ayat iku sak peng-penge. Sak pole. Lah ayat iku tentang bangsa Israel apa Bani Israel? Wong ayat iku turune ning Mekah napa? Mesti. Lah mung ngene iki dosa ora roh. Nyongkone iku Israel saiki Bani napa Israel. Itu salah kata. Nah Israel saiki Bani Israel lak mlebu wa fadl tukum alal alamin, mbok lawan tak dosa. Wong orang yang sangat saya utamakan, mengalahkan wong sak alam dunya. Lha iya ta. Nah Israel saiki mbokno Bani Israel lak mlebu ayat wa anni edan bareng. Ya nggih edan bareng kok wis yo wis jahat mbok lebokno ayat. Fadl tukum alal alamin. Lha mulane goblok kok diajak-ajak wong paham. Digo dhewe wae, paham ya. Nek goblok ku digo napa dhewe ya. Mulane pentingnya hafal Quran ini. Kita punya kepastian sekian pembanding. Lalu kula nu yakin ini. Kula berkali-kali seminar bilang bahwa Bani Israel itu gen genetik. Wis jelas ayatnya kan min ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Jadi dzurriyyah itu Bani apa negara? Bani kan? Bani itu ya bisa orang Palestina, bisa orang Yugoslavia, bisa. Pokoknya asal dzurriyyah Yahuda kan Nabi Yusuf kan dulur Sakik bin Yamin. Dia dulur Liab kata. Lah di antara dulure Yahuda itu bin Yakub bin Ishak bin Yusuf. Jadi fakul dzurriyyati Yahuda disebut Bani Israel. Paham ya? Nah imam mereka iman, wa imam. Sing iman koyo Abdullah bin Salam, koyo Kabul Ahbar, Wahab bin Munabbih, sing ngene hadis-hadis napa diterangno iman sampai tinggu kesaksian ngono seperti itu. Seperti itu. Qul ara'aytum in kana min indillahi wa kafartum bihi wa syahida syahidum min bani Israil. Iku jelas maknane kados Abdullah bin Salam. Terus kados ayat qul kafa billahi syahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Dan niku sing maknane Yahudi sing pun masuk napa Islam. Karena mereka orang terpelajar sampai kesaksiannya itu dibutuhkan Quran wa man indahu ilmul kitab. Wa syahida syahidum min bani Israil. Paham. Artinya kowe ngabekno Bani Israil yo ora iso karena Quran wae ngakoni kesaksiane Bani napa? Bani Israil. Mulane angel. Mulane ngaji ya. Pentingnya ngaji ngeten iki. Kita punya pembanding. Suka aman muni bangsa Israel kaum pilihan, bukan bangsa Bani Israel. Bangsa Bani itu benten. Kalau Bani itu ge. Bisa ketmawon toh misalnya Dzurriyyah Mbah Sambu urip ning Narukan. Dzurriyyah Mbah Mutamakin misalnya urip ning Tuban. Itu jenis Dzurriyyah Bani kan ndak harus. Tapi kalau wong kajen ya yang berpenduduk kajen. Iso anake Karmen Karlan ngeren manggon kajen yang disebut kajen. Nah bodoh di Palestina itu di Israel banyak bangsa Eropa turunan Semit, turunan Arya macam-macam. Terus urip ning Israel. Disebut bangsa Israel. Tapi ini kan ndak Bani Israel. Paham ya? Jadi Bani itu menunjuk gen. Oh jelas ayatnya wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israil. Terus akhirnya wa mimman hadaina wa taqin. Itu wong udah hafal Quran. Artinya kan enggak punya pembanding. Dia ngira Bani Israel itu sama dengan bangsa Israel itu beda. Ya sama lah misalnya dzurriyyah Rasulullah itu sawai wong Indonesia kata suara habaib itu dzurriyyah Rasulullah tapi kan tidak harus orang Mekah kan paham ya karena itu dzurriyyah Rasulullah banyak di Indonesia atau Habib Zain bin Smith alim ngoten riyen lahir di Bogor di Jakarta
Habib sing alim teng Mekah riyen lahir do teng Padang kados Habib Abdurrahman Al-Musawa sing aran kitab Said Muhammad. Habib alim uripe do teng Indonesia. Tapi duriyae Nabi ya. Sementara sing manggon Mekah dhewe iso wae duriya Abu Jahal. Lha boten fair karena iso wae kan memang iya kan. Sing turunane macam-macam kan ya kathah kan. Arab. Tapi wong Arab kan. Lah iku berarti bangsa Arab kan. Tapi gak duriyae Rasulullah. Meskipun ya ada yang duriya Rasulullah nggih kata. Tapi kan harus dibedakan di bangsa, di dzurriyyah. Kalau dzurriyyah kan nggak terikat tempat, paham ya? Dan saya ini uang terjustifikasi, angger bangsa Palestina, sawangannya mesti dzurriyyah, Bani apa? Itu salah kaprah, paham ya? Jadi eleng-eleng Imam Syafi'i ini lahirnya di Gaza, tapi besarnya itu di antara balik ilmu awam malih. Imam Syafi'i nanti debat ambil Ahmad bin Hanbal kalau terusno ceritane. Karena Ahmad bin Hanbal itu perawi hadis. Dia itu istilah cara saniki itu terjustifikasi sama teks zahirul hadis. Ini ku wonten hadis la isnizani hinasi wa mukmin wa la yusriku sarik hinasrik wa mukmin. Artinya wong nek wis zina wis gak mukmin. Angger wong nyolong berarti gak mukmin. Sehingga beliau itu pernah tertarik sama mazhabnya Khawarij. Kalau orang dosa besar itu menjadi kafir. Karena cara zahir hadis kan begitu. Nah, dia mencabut pendapat itu ketika ketemu Imam Syafi'i. Itu digojok Imam Syafi'i. Mas, nah kafir tobat itu. Ya kudu salat. Ya Imam Syafi'i guyu ngakak-ngakak. Ya Ahmad, salatul kafir la tasih. Wong kafir jek bukan salat. Apa langsung nyucup dengkuli Imam Syafi'i. Kan menjadi paradok kan. Dia ini ngukumi kafir tapi ngongkon salat. Lu kafir bukan sholat lagi. Nah itu lucunya orang-orang salafi sekarang. Darah yang tahlilan kafir, darah tapi amen dikritik. Muswani Islam itu percaya dua, muswani Islam itu percaya kuburan. Ya kan, buat darah Islam barani kafir, mau kafir kok hukum itu lah us. Artinya mereka tertarik ngukumi kita kan mereka nganggap kita Islam. Buktinya mereka tertarik ngukumi Obama, ngukumi wong Singapura. Hanya diam-diam mereka ngaku kita Islam kan, buktinya tertarik, ngukumi kan. Lalu jaga wong kafir kan wong liya. Sebarno ngono kan enggak. Nah kalau nanti debat misalnya, mau barani kafir, ben kafir apa urusi ben urusi. Kafir ya. Jadi nak neng kuburan ora kafir jenenge kafire bolak-balik ben ora hukum iki. Sing kena hukum wong Islam kan. Ya wong kafir ora kena hukum kan. Kowe iso wajibno salat wong kafir. Betul sakit kan? Mau sholat wae sah kok. Mbok wajibno. Lah itu berarti hukum yang orang awam pun menjadi tahu. Makanya Ahmad Hanbal terus tobat. Darani Imam Syafi'i faqihus sunnah. Orang yang bisa menfaqihkan sunnah. Mereka nak di logika itu gak masalah. Iya kayak kowe lah misalnya. Kowe emosi, bujum sering jaluk duit kowe. Ketika emosi kan ya, wedok seneng ngelawong lanang. Dari sisi ini benar. Coba kamu pakai logika yang lain. Sale jaluk bojone wong malah piye. Kenal. Oh, ternyata normal tuh jaluk aku kan. Nah, itu ilmu pebading ini penting. Kau nak jaluk wong lanang liya berarti duwe pil kan? Lanang jaluk kowe normal kan. Tapi logika yang kamu pakai kan selalu senengane ngel-ngelo wong lanang. Nah, itu gobloknya Anda kan pakai logika. Coba cara pakai logika. Alhamdulillah ada bojoku pinter njaluk kok ambek bojo. Ini aku kudu bokai Nobel. Makanya wong berpikir jangan dari satu sisi. Sekali-kali mendengarkan pikiran yang waras-waras. Termasuk ngaji ku melatih berpikir nopo waras. Karena kalau ya kayak tadi Khawarij itu tidak waras karena dia ngajinya kurang banyak. Wong ngamal kok gedhe. Dia pakai logika sing perang tenanan, Islam wis suwi kudu entuk akeh. Lho Islam tuh ngamal heroik kan kita ngrumat cah yatim tuh heroik. Bareng cah yatim dadi dokter ngrumat wong liya. Papo. Dia sing ngrumat aku lali aku. Piye kan bro ngamal kok gedhe. Mereka syukur alhamdulillah cah kenal aku zaman melarat sehingga aku iso ngamal. Muga kenal wis sugih aku diamali. Saiki aliyadul ya khairu min aliyadis. Dene muni alhamdulillah ora malah betul. Ya tapi wong waras kan jarang. Lan kula seneng ana alumni lali kula seneng. Sing eling ya kula seneng wiling-wilingan niku wae santrine bapak. Sing lali nggih seneng kula. Ben latihan ikhlas wonten mawon. Ya dan itu memang sampai di hati saya, memang kula seneng sangat. Ya memang ya itu karena saya orang alim punya etika. Jadi kalau orang alim mesti punya etika. Etikanya adalah ngamal lu rasa mbok getuni.
Masuk misalnya rabi suatu saat pegatan ora usah. Ya misalnya puluhan tahun yang ngeloni bayar entek piro gitu. Wis piye wae kan ada masa sekian puluh tahun kowe gratis. Ora zina, wis gratis kok zina. Wis kono wis kok repot. Senengane kok mikir sisi negatif lha opo? Ora ono, cara Quran ngono ora ono. Sing ono fatkuru ala Allah la'allakum tuflihun. Kon eling sisi nikmate. Dadi ora usah eling-eling macam-macam. Sisi napa? Nikmat. Ana sisi musibah ruwet ndonya dadi napa? Nah dari Imam Syafi'i nak gojlokan termasuk makale Imam Syafi'i paling terkenal kowe nak ndek tangga ra seneng kowe enak berarti merdekakno kowe. Kok wong ra seneng kowe ora bakal utang kowe, ora bakal nilai-nilai. Lha mungkin. Waman asa ilaika faqat atlaqaka. Wong kok ngapi iku ngelek iku kowe berarti bebasno kowe. Ego mobil mbek tangga kowe ra seneng. Ora nawani pantes wong ra seneng. Ayo, saiki sing utang wong seneng ta wong gedeng. Wong seneng. Berarti nek ana gedeng kowe aman kowe. Ora mungkin wong gedeng kok utang dhuwit. Nilai sepeda motor ora bakal utang dhuwit. Mulane Musafi darani ahli hikmah. Maksud dia nasihati murid isung enak tetangga. Nek ana sing seneng kowe syukuri iku ya rahmate pangeran. Sing gedeng ya syukuri iku bebasno kowe. Mulane wong alim ora ora wong alim susah perkara ilmune wis akeh. Ngadepi wong seneng ngene, ngadepi wong gedeng ngene. Penak kan? Lho iki PDIP cocok nyoro. Lah nek cocok jare patot aslako kayu ngecolno duwe. Ngecolno kowe bebasno duwe. Ayo syukur kok ora ini iso ora diwarai ra iki. Ya mulane ngaji. Wong gak bisa pasti. Paham ya terus. Waman asa ilaika faqat atlaqaka. Wa ta'fana iktit arwahana ma'al abrar fi jumlatil abror tegese berbarengan wong-wong sing apik. Ai lam ya iki sira-sira nabi wa sholihin lan sira-sira wong saleh. Robbana domirang kita wa atina kulatune maring panjenengan ing kita ati mari panjenengan ing kita mak perkara wa kang janji panjenengan ing kita dilan mak sebentar. Ala rasulika ing atase pira-pira lisane para rasul panjenengan rahmati sing rahmat wal fadli anugrah wa su'aluhum dzalik wa in kana wa'du ta'ala la yakhlif ta'ala yukhlaf su'alu ayat Allah wa su'aluhum utawi jaluke para sahabat utawa para wong apik para abrar dzalika mengkon-mengkono wa ta'fana malah bersatu wa in kana senajan ta ana apa wa'du janjine Allah taala iku la yukhlaf utawa la yakhlaf iku ora bakal disulayani apa wa'du iku su'alu ayat Allah iku njaluk yen to digawe sapa Allah ing wong akeh min mustahiqi saking wong sing berhak ning gone mawa adar rasul. Dadi maksude wong nak iman kan mesti mlebu swarga, tapi kok ijek njaluk swarga mergo kuwatir matine suul khotimah. Dadi jaluke kepengin berhak nganti mati. Li anahum karana sak temne para abrar lam yataya kono ora padha yakin sapa al abrar istihqaqahum ing berhake abrar lahu maring mawa ada ala rasul mawa ada wa ala rasul. Wa tafiru robbana utawi mbolan baleni lafat robbana iku mubalaghatun iku banget-bangetno fitadurri ing dalem DPDP ning Allah taala wala tuhsina yaumul kiamah lan ampun nyusano panjenengan to nyinakno panjenengan ing kita yaumul kiamah ing dina kiamat inna ka sak temene panjenengan kula tuklifu iku ora bakal utawa ora nyulayani sapa panjenengan almi'ada ing janji ail wa'da tegese janji kowe nek adate Quran iku mi'at mbek wa'dun sami tapi nek teng kitab jane nami'at iku ancaman nek wa'dun napa janji tapi nek Quran sami. Terus niki la tukhliful mi'at ayil wa'da. Paham ya napa ayil wa'da. Iki nunjukno nek bahasa Quran iku nggih ngalami beberapa penafsiran. Nyatane bahasa mi'at kanggo wa'dun nggih, tapi teng kitab-kitab wa'dun iku janji nek mi'at ancaman. Tapi nek zaman Quran nggih boten la tukhliful mi'at ayil wa'da. Dadi iku nunjukno nek pergeseran bahasa niku. Sing paling fatal nggih teng bahasa fikih niku. Riyen zaman Quran hadis muni karroha iku sak dhuwure haram. Karoha sak dhuwure haram. Tapi teng fikih makruh sak ngisore haram. Ngaten sale walakin wa habba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Dadi zaman Nabi nek kufur ya makruh. Kufur itu makruh. Mergo mana makruh digedingi dadi wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Tapi lama-lama ada mustalah alain dal fuqaha makruh sak ngisore haram. Nggih, makruh sak ngisore haram. Iku menjen termasuk angel niteni. Mergi wonten periode bahasa biasa juga ngalami pergeseran.
Ya sama lah seperti zaman Nabi itu kalau orang itu bahasakan khalifah, lama-lama raja, lama-lama presiden, lama-lama mandataris macam-macam. Tapi masalahnya kan makanya kula nu gak ada kitab per 100 tahun gue niteni. Misalnya Imam Syafi'i dawuh wa akrahu kada itu ora mesti makruh, iso wae haram karena menangi bahasa kuno. Ya menangi bahasa kuno. Wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Yo kafir udah dari makruh. Padahal kafir vokal haram. Tapi saiki makruh iku dunal haram. Jadi kayak rokok wonten niku makruh. Omongan ra penting jenenge napa? Makruh. Lah engko nak ngrasani wong dosa haram. Men ariyen mboten kafir iku makruh. Nak ngrasani wong haram. Dadi dhuwur. Dhuwur napa? Makruh. Jelaskan wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Itu ku salat. Salat riyen niku bahasane wong wiridan iku salat. Terus riyen nate hadis dadi perdebatane sinten Abdullah bin Salam Nabi nate dawuh mandi-mandine salat itu bar asar dina Jumat. Padahal wong roh kabeh Nabi nglarang salat ba'dal asr. Nggih, nglarang salat ba'dal asr. Ya sing tanpa sebab ya. Nah, itu akhirnya baru ditemukan orang-orang ahli kitab sing alim tentang istilah Nabi. Ali sadzikruwah fi sholatin. Apa kowe ra roh nak wong eling pangeran ya dianggap napa? Salat. Jadi kadang salat itu maknane wiridan. Tengene ayat khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim. Mosok Kanjeng Nabi kon nyolati jenazah wong zakat kan. Manane wong nak wis zakat, iku kon nampa Nabi terus kon ndongakno. Iku cek Quran wa sholli alaihim. Wah. Ora kok nyolati wong mati mboten. Jelas kan khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim. Terus kan inna sholata katakan lahu mergo donga mati maremno atine wong sing zakat. Ora kok salat rukuk sujud iki mboten iki. Olane diarani salat selawat. Jadi dongakno Kanjeng Nabi disebut selawat kan? Itu salat apa dongakno tok? Dongakno. Tapi salat sing nganggo rukuk sujud ya disebut salat. Lah lama-lama istilah itu jadi menjadi tunggal, sing diarani salat ya sing rukuk sujud. Tapi itu ya nembe menjadi tunggal itu nembe di era fikih. Dulu ya ndak orang bilang salat ya. Orang mesti maknane salat rukun apa? Sujud. Terus wow, inna sholataka salat. Lane Nabi Syuaib ya darani salat, padahal Nabi Syuaib salatnya ndak kayak kita. Niku lho qalu ya Syuaibu nak manaf kau katsiran mimma taqul wa inna la naraka fina. Sampai terus ini inna sholata apa seperti as-sholatu ka ta'muruka. Jadi anak terukama ya budu abauna. Jadi kaum Nabi Syuaib itu as-sholatu ka ta'muruka. Apa aja-aja jenengan ning kaapian tak muruka anak terukama ya. Jadi malane ilmu tafsir macam-macam. Mulai kudu apal hadis sampai apal periode lughat. Mergo periode lughat ini penting nggo nanggali makna, nggo nanggali napa? Makna. Lha enggak to, maksudnya kan ndak semua salat artinya makna terkini sing sekarang al-muta'arraf bainan nas, sekarang dikenal. Ya sama seperti bahasa hafid. Riyen era riyen enggak hafid itu ahli hadis. Walau zaman hafid itu wong sing apal Quran. Lah hamil wong meteng. Repot. Lengge to. Dulu itu pernah ada periode wong apal Quran itu hamil, hamalatul Quran. Mulane asyikian fi adabi hamalatil Quran. Hamalah jamak napa hamil. Lah saiki wong hafid ora hamil lho. Jamu wong akeh. Nah, terus ana periode di mana hamil itu wong meteng hafid wong apal. Ya ora usah ditentang zaman wis wayahe iki. Tugale kiai, dulu kiai itu tidak sadar. Jadi kebune Sultan Surakarta jenenge Kiai Slamet. Gong-gong ning Yogya jenenge kiai-kiai kan. Keris yo kiai, gong yo kiai tekan kebo. Sulawale zaman kiai dinggo wong saleh sing ngurusi langgar, masjid, disebut kiai. Lah itu periode bahasa ya sawa wong periode wis ngerti-ngerti ngono. Mulai saya di Jakarta ono kelompok bertato. Orang tato lebih soleh ketimbang yang enggak bertato. Wonten klub itu. Alasannya boleh masuk akal alasan. Gue ora nyongko nak alasan masuk akal. Dia tuh koruptor. Kok ada yang bertato? Alaikum gue. Semangkaku omongan gue sebetulnya masuk akal. Kita harus bangga karena kelompok kita enggak ada yang terlibat apa? Korupsi. Karena semua yang korupsi itu enggak ada yang apa? Bertato. Aku gue berapa? Saya gue ilmu. Nak diomongno ono masuk akal. Jadi saya yakin nak kelompok bertato lebih baik ketimbang yang alasannya semua koruptor itu tidak bertato.
Wah ya nyoron. Aku lagi kepikiran. Ya kok masuk akal lho. Lho iya. Ana koruptor sing bertato. Apa sih resik kan? Jadi saiki wajah garang, berak garang. Soleh sing garang. Koruptor kan gak ono sing garang. Yo guyon tapi yo ben penting, ben eling. Ternyata kelompok kita enggak bertato itu udah bener. Di anagum lam yatayaqunu istiqaqam la wa takriru balaghatan wala tuzina yaumal qiyamah innaka la tukhliful eling-eling dadi niat nateng kitab tetep maknane ancaman nak wa'dun janji tapi nak teng Quran iki boten mesti ada niki la tukhliful ayil wa'da napa ayil wa'da dadi Allah ra bakal nyulaini janjine bil ba'si kelan terjadine ba'as tangi sanga kubur wal jazai lan piwales ning semua ngamal alam